ATH. Oh, ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam anna sayyi'ati tudha'afu fi makkata kama tudha'aful hasanat fiha. Alama rawa Mujahidun an Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Wal muradu bil mudha'afah ziyadatul qubhi wal adab. Wa rawa ats-Tsauriyyu 'an Ibni Mas'udin radhiyallahu anhuma ma min rajulin yahummu bi sayyi'atin illa tuktabu 'alaihi walau anna rajulan bi 'adadin abinin hamma ayyaqtula rajulan bi hadzal bait la adzaqahu Allahu 'azza wa jalla min 'adabin alim. Wa qala jama'atun minal mufassirina taba'an lima rawa Sa'id bin Jubair an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma inna minadh dhulmi alladhi yudhiqu Allahu shahibahul 'adzab shahibahul 'adzab al-alimu sad mal khadi fil haram. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan waruwa sopo siro ngertiya sopo siro anna sayyati ing teman setune piro-piro ngamal olo iku tudha'afu tenti kelake apa sayyat fi makkata ing dalam negara Makkah kama tudha'afu kaya yen to tentikel-tikelake apa al-hasana hasanatu pira-pira ngamal bagus fiha ing dalem Makkah alama ing atase barang utawa perkara utawa dawuh rawa kang nyeritake ing ma sapa Mujahidun Imam Mujahid Anibani Abbas dan sangking kurune yakuwi Syekh Ibnu Abbas wal muradu tawi kang den karepake bil muta'afati kelawan tikel iku ziyadatul qubahli qubahi tambahi Allah wal adzabi lan siksa warawalan riwayatake dawu sapa ats-Tsauri Imam Tsauri an Ibni Mas'udin radhiyallahu an saking sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu an mamir rajulin ora ana utawi wong lanang yahummu kang nejo sapa rajul nejo bisa yaten kelawan ngamal Allah ilatu katabu angin iku den tulis apa sayyi'ah alaihi ngatasi rojul leti tulis walau anna rojulan lan lamun tetep opo setune wong lanang bi'adanin kang tetep ing dalem panggonan abinin kang adoh iku hamma nejo sapa rojul ayyaqtula ing yento mateni sapa rojulan ing wong lanang liya bihadal baiti ing dalam iki baitullah la adzaqahu mongko yekti ngecepake ing rojul sapa Allah azza wa jalla min adzabin saking siksa alimin kang banget larane waqala lan dawuh sapa jamaah rombolane minal mufassirina kang tetep saking pira-pira ulama tafsir tabangan ale anut lima maring dawuh rawa kang nyritakake ing masapa Sa'id bin Jubair sahabat Sa'id bin Jubair an Ibni Abbasin saking gurune sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhum
Inna minadzulmi satune iku tetap setengah saking aning ngoyok dolim. Alladzi kang yudziku kang ngecepake sapa Allahu Allah sahibahu ing wong kang duwane zulim. Ngecepake al-azaba ing siksa al-alima kang larahake. Sat mal khatimi oleh misui je curulati khatim curulati fil harami ing dalem tanah haram. Wa kalan cerita sapa syekhuna guru ingsun Ibnu Hajarin ya sahabat Ibnu Hajar. Nafa'ana muka-muka paring manfaat sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawan syekhuna. Annahu ing temen sedune kelakuan iku wakonga tumibo libak diman maring setengah wong yarifuhu kang waruh sapa syekhuna ing man alladzi kang kana kang ono sapa alladzi ala hayatin ikono iku ala hayatin tetep ing atase tingkah jamilatin kang bagus wafat lin lan keutaman tamin kang sampurno watasowunin lan ngrekso awak baligin kang katok apa zillatun kasalane pitakabili meroatin kelawan ngambung wong wadon indal ajari ing dalam sandinge ajar aswat pamusikha mongkotin buset sopo bakdon maskon kelawan pembuset kulian kang kabehan wabeh wasoro lan dadi sapa apa badun dadi iku bi irasi hayatin tetep kelawan alane tingkah wa aqba imang zorin lan luweh olone penyawangan wa afadhi alatin lan luweh elee tingkah pada apane badanan awae watinan lan agamane wa akalan lan ngakole wa kalaman lan gunamane. Bismillahirrahmanirrahim. Kok diting ya jam ini? Ting bah, ting. Mas bagus nih. Sakasan gini, masakasan tetutupan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam anna sayyi'ati tudha'afu fi Makkah kama tudha'aful hasanat fiha alama rawah mujahidun anibni abbas. Katwingi nerangke masalah keutamaane tanah suci Makkah. Kewajaran obah pisan kampung apa pisan yang melakoni sholat rong rokangat ganjarane semene kok utamane tanah suci. Nah, wis dinai roh awake dhewek dielingno waklam waklam iki ngerti yo neng masalah opo piro-piro wingi nglakoni api saiki pira-pira nglakoni ala nang tanah suci Mekah nang kono ya ditikal-tikal ke alane. Dadi semisal nang kono nyentelik wong kok elek. Nyentelik pisan nang kono ya tikel kaya tikele nglakoni kebagusan. Dadi nyentelik upama wingi keterangan nang kono upama ditikelke 1000. Nyentelik wong ya padha nyentelik ping 1000. Jadi yo imbang lah. Nah ini jadi peringatan datang kita sedaya dadi nglakoni apik siji yo di harus wadah barang apik nglakoni elek siji yo dibales elek akeh. Aja sithik elek.
Jadi nang kono pun nerjo. Nerjo elek ya saking bayane. Nang kono wis diwales kok tekan ngomah. Ya gek diwales. Oh jadi kenyataan langsung soalnya kaya kaya wis nang nang akhir. Kamu undur, Mas. Kono kerung tekelek di koncone. Kok yo menangi dhewe. Mau nang kono gojlokan kaya nang nang Jawa. Gojlokan guyon pun enggak boleh di tanah sisi muka. Masalahnya langsung dadi ya. Alah padune motomu pengen roh wong sing cungure mbuwangir putih gede dhuwur wayu kok gayane yo kelilip-kelilipan. Goreng ngilang apa ngilangi jejak. Ngono tekan ngene dek. Wong kuwi dirohno wong wedok ayu tenanan. Yo bare kelilipan tenanan. Awe umpama bro kancane ling ucap ping 10. Deke ya ditikel no ucek-ucek kae matane. Rumangsa kelilipan. Dadi imbang karo masalah nggone api. Dadi nang kono awake dhewe ya wis iso mbedakake iki sing barang api karo sing barang elek. Diterusno alama rawa mujahidun ani bani Abbas. Imam Mujahid nerusna dawuh penjelasan masalah bon tudhaful tudhaf ditikel-tikel nang sing dikersake wal muradu bil mudhaf ya kuwi ziyadatul qubahi wal adzab ditikel-tikel no masalah nggon eleke nang kunung dimaksud yo nambahi tingkah laku sing elek lan nambahi siksa siksa nang wong kuwi ya otomatis yo nang kono peringatan ya bukan nang kono langsung ngomong pembalasan. Jadi nang ngelakon elek nang kono yo nemoni barang elek itu sudah siksaan. Mungkin kalau di tanah Jawa seperti awake dhewe kowe ujian utawa coba kan ngono. Jadi beda kan wis beda, terutama nang tanah suci Mekah kono wis saking bae. Iso nang kono dadi siksa sakal. Bahkan nang kono nglaruhi wong muni picak. Iso wong kuwi nang kono sakal kuwi ya paringi picok. Dadi saking bahayane. Mula nang didhawuhke kapan sowan jaroh nang tanah suci dipeseni para-para ngalim, para-para guru ki atine ing senono dikir terus eling karo nang sang Gusti Allah. Terserah dikire nggo kalimah apa lafadz apa diwaca. Allah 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 ya kena, istighfar ya kena, selawat ya kena, tasbih kena. Pokoke nggo fokus atine dhewe, sak pikirane dhewe, mata weruh iku men gak ngomong elek. Sing wis padha dilakoni wis ditindak wis ditindak kering para ngalim nang kono diwaringi kepenak-penak. Di Gusti Allah tidak akan mengingkari janjinya pada hambanya. Mulai nang dunia tekan akhir. Warawa ats-Tsauri an ibn Mas'ud ma min rajulin yahummu bi sayyi'atin illa tukatabu 'alaihi walau anna rajulan bi'adnin abinin hamma ayyaqtula rajulan bi hadzal bait. Imam Tsauri ngriwayatke dawuh sanatan dawuh saka sahabat Ibnu Abbas. Ora ana saka golongane wong lanang sing nang kono nejo nglakoni elek. Iki nejo nglakoni elek. Ya men sebut tembunge nejo lho. Gurung lakoni iki Mas. Isik nejo nglakoni jongko lho. Heeh, jongko. Aku korek ngentuti kae. Ngono kan termasuk jongko elek. Masalahe kae rung teko mungkin ya. Umpama nang kene kaya Mas Tiol kan rung teko. Konyong rek ngantuti tiol enak berurang ke waduh kameng jadi konyong rek ngantuti tiol bareng kan tiol lorong lagi nih ikan wis ngejale ngejale nangkono illa tukatabu alaihi ya ditulis jadi ngamal sing ewan anggone wongku urung lakon
Nek secara peken nalika nang tanah nang daerah iki awake dhewe iki nejo apik langsung entuk ganjaran. Nek nejo elek selagi hurung dilakoni yo engko dadi warung ra sida dilakoni insyaallah ora dosa. Wena nang daerah daerah seperti daerah kita ini. Tapi nek nang Mekah ora. Nejo elek pun wis langsung kenang khitab, kenang hukum. Bomi batu itu batu tipusan deh. Hah? Orang. Masalahnya karena berarti nanti ini besok otomatis besok orang eleng nang ngerjani Gusti Allah. Nekin nang daerah masing-masing kan nejo elek burung itu tekan ini tipusan. Mereka ini juga ngelakoni sing api kan ngono. Wong bahkan aru-aru alam kado awakmu tekat apa ni? Padine awakmu melotorono sarung kuwi meneng-neng. Kuwi sakal kuwi diistighfari tidak hanya 3 kali, 11 kali oleh orang yang ngomong koncone dhewe, padine disengaja kok ngarepe ana wong wedok ayu. Yo katok sarunge melotorono. Kuwi padahal kan guyon. Orang yang mengucapkan seperti itu langsung mendapat pembalasan, itu yakin. Masalah apa? Orang itu cerita sendiri sama saya. Wah, kau asli kau. Aku nampak nampak kau ya Allah, astagfirullah ya Allah Gusti. Wah, buatan semua aja ya Allah. Taruh sing dijak guyon kau ya. Semisal si A dari mana? Ya wes jaluk ngapura si A ya wes nggak kayak ngapura. Tapi esek kenang pembalasan orang si ini sing aru-aru menang empat dunia ini. Iki kepelotorok dewe tanpa disadari. Itu terjadi tidak hanya cerita, itu kenyataan dan orangnya pun masih hidup. Jadi saya sendiri jawab, masa yakin kur padanya wis istighfar astagfirullah astagfirullah ya Allah astagfirullah ya Allah subhanallah. Mana marah-marah mbak? Lutruk ngono ya. Lutruk. Jadi kan enggak oleh nggo. Nek kaya tembunge wong bahasane dhewek tanah suci Mekah enggak oleh nggo sembrengan. Nggo sembrengan atau nggo sembeh. Jadi tidak hanya cuma dalam keterangan memang jadi kenyataan kenyataan langsung. Walau anna rajulan bi adanin abinin hamma ayyaqa tula rajulan bi hadal. Dan nang panggonan tanah suci Mekah nang kono. Kuwi duwe rencana. Iki urung nang tanah suci Mekah pun wis dibahas duwe rencana elek. Duwe rencana pengin mateni wong nang daerah Baitullah. Mateni wong. Iki lho langsung dihanu ring Gusti Allah. La adzabahu Allahu 'azza wa jalla min adzabin 'alim. Langsung wong kuwi diecipno siksane Gusti Allah sing banget larane, sing larang. Kuwi ge rencana. Urung ngasih Mbak Blis mateni. Mangkat saka Indonesia. Saking jengkele mungkin atan banatin apa saling membunuh, pengen membunuh karena iri mungkin ya. Bisa juga. Wah, kita nomo. Saiki padha-padha jul saka Jawa. Engko tekan kono mati nek. Padahal padha rek kaji mungkin. Mungkin. Iki lho mulai niat kaya kono wong kuwi wis kenang kita pe Gusti Allah. Engko masalah rek mateni mbora nang kono kowe urusane nang kono. Nang kene iki duwe sejo kaya kono. Ya wis kenang. Kenang siksa ni Gusti Allah sing nang kono siksa min adzab bin alim siksa sing banget marah. Dia wis pokoke kono woto sing api-apike atine awake dhewe atine manungsa nalika ziarah teng tanah suci Mekah kon woto sing mati. Sing nang kono nasira diangen-angen nabi. Alhamdulillah zaman sekarang bisa mundur dari daftar 5 tahun. Itu bisa untuk memperbaiki. Ponyong bodol di HPI ya. Kowe maksudnya bodol
untuk memperbaiki jangan dibanding seperti beda motor bodol celupung bengkel ngono ya ora nek mengiso kan gak ngono. Maksudnya memperbaiki sing wingi. Wong kadang ya kadang enek. Wong suwan-suwan ya lu pangis kudu ngono. Nalika de ngersani apa tindak jaroh haji. Yen nyuwun sewu niki mumpung tak senten kesempatan tak senten wedal niku nggih. Kali ditoto ben tambah sae. Ngono wis pindah silaturahmi mereh mangkat ngaji dene. Lah rumangsane nyung kurang apik ngono. Lah maksudnya kan bukan begitu ya. Bukan berarti jawaban menik sing kira apik ditoto men tambah sae. Nu karepe iki kon nambahi. Bukan berarti menik sirake kurang elek ngono ya enggak. Jadi sing wis temoto ditoto meneh men tambah rapi men tambah apik atine pikirane. Kadang malah tersinggung, ya kowe tersinggung ngono kowe rumangsane nyong bodol lho pandandani. Kan dadi kan. Ya umpama ditandani bodole menungso kan ya ora kaya montor. Turun mesin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala jama'atun lan enek jama'ah minal mufassirin. Sokong ulama sing ahli-ahli tafsir. Rombolan ning ulama sing ahli tafsir. Taba'an lima rawah Sa'idu banu Jubair an Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Krono ahli tafsir niku berdasarkan dawuh sing diriwayat noring sahabat Sa'id bin Jubair. Sahabat Sa'id entuk sanatan dawuh saka gurune sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Inna minadz zulmi allazi yudhiqullahu sahibahul adzabul alim satmal khadimi bil haram. Bahwa wong sing zalim, wong sing dolim kuwi nang ngersane Gusti Allah bakal di ejekno siksa sing banget larahake. Wong dolim ki wong sing kurang ajar, entah itu kurang ajar nang awake dhewe utawa nang wong liya. Lah nang kene dicontoke dolim sing piye? Satmal khadim misuwi juru ladi pelayan Laden. Di pisui ki nek nang kene yo ngomong kewan papat, kewan sikil papat. Wah, apa? Berarti kena muni macan, gajah kuwi yo sikil papat, maksude sikil papat yo. Ora dongo. Ora dongo. Sing biasane. Lah biasane nyong ngomongi sapi ora mungkin. Wedhus. Muni sapi ra nek besar. Masalah kok iki sapi wae wedhus. Masalahe padang kreso. Ya sewake sing kelana pancing bae kono. Utawa misuwi nang kono nganggo basa JRG corongi cering utawa muni matane raimu kuwi yang termasuk raimu kuwi termasuk dolim kurang ajar. Dolim ki bacaran nek bisa jaman iki kurang ajar rupane dadi nang kono nang tanah haram ngomong elek, ngomong kasar, aduh, ngomong kotor, gue langsung entuk riwales nang tur Gusti Allah bakal males sing tikel matikel keelekan. Mode malam lho. Ya kadang mungkin ada kejadian wong kondur kaji tekan rumah dicuwek ya liring koncone sing ngene koncone sewenes. Yang mungkin itu bisa juga pujian saka Gusti Allah, bisa juga itu pembalasan wong kuwi tahu ngomong utawa nglakon perkara sing elek nang wong pembalasan Gusti Allah. Ada kalanya pembalasan, ada kalanya ujian, tapi nek ujian kan nang kono wong kuwi sing nglakoni barang api. Joko nemoni rada
sing soro rada rada payah kuwi ujian. Durung tau nglakoni barang apik muni ujian demo, durung tau nglakoni barang apik mungkin adab malah. Itu sih. Nglakoni apik ra tau kok wasus. Sabar dadi ring Gusti Allah. Nglakoni apik ra tau kok. Ujian iki bagi wong sing nglakoni. Nek kagak kanggone kawulane Gusti Allah sing elek nglakoni perkara sing elek piye ora tau apik kuwi jenenge adat. Adat cilik, adat gedhe engko ndak suwe. Suwe apa? Adat bulgatun dengan nek kiamat. Dadi nang kono di saka guru-guru ahli tafsir munggah tekan gurune ngendikake nang tanah harum sangat hati-hati kudu saking hati-hati. Dijuwo kok tenanan. Tapi alhamdulillah mungkin untuk generasi kita kedepannya ini kan daftar saya ini 5 tahun sih mangkat umpama ya. Di, disyukuri wae alhamdulillah iki kena tangguh belajar noto sing tenanan. Repair. Aja malah gua tambah budek mati. Lah piye lancar bisnis e? Wah ora ngasuk blas. Awan bisnis bengi golek kerjaan meneh. Lah apa tak gua nutup kajiku. Lah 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 lah. Ya silakan lah awan gua kerja silakan tapi bengi gua belajar tambah le DP ki le eling nang sane Gusti. Gua tambah sangu ben pinarengan kepenak le ibadah nang tanah suci kan ngono. Jangan salah tangkap. Wahaka Syekhuna Ibnu Hajar nafa'ana Allahu bihi annahu waqa'a 'ala batin may ya'rifuhu alladhi kana 'ala hay'ah jamilah wa fadlin tammin wa tasawwunin balighin zillah. Fitaq bi limra'atin 'indal hajar. Nang kono ana kisahane sing diceritake ring guru ingsun. Guru-guru neng ini paling enak cene dadi murid dari guru kok. Dadi murid utawa santri dari guru tenanan. Iku masih ora iso apa-apa pokok iso ceritanya apa nerusno ceritane guru durung kok wong alim durung kok wong pinter tenanan kok. Nah iya toh. Jane umpama ya semisal apa aku dhewe kon maca kitab jane ya ndak tatu. Tapi lambene kok iso cerita kisah-kisah wong alim. Ya kaya sampean lho Imam, wah pinter mati. Padahal kok cerita. Ini ceritanya yang membawa hikmah, membawa kemanfaatan. Ya seperti ini kisah-kisahnya, ya kuwi gurune. Gurune Syekh Sa'id. Ya kuwi Syekh Ibnu Hajar. Uga mukul bareng karo guru. Bareng karo Syekhina Ibnu Hajar Allah Ta'ala paring manfaat. Wis urung nyeritake kan apaan Allahu bihi Allahu akbar. Lah ceritane piye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gawe dhewek wedangi. Ambil netang, Pak. Oh, ayo wis, gonku wis entek. Dara turu apa bang? Harus dirapa itu. Nang kono enak cerita, enak kisah, enak cerita. Waktu alibatin mayaribuhul ladhi kana alaiha jamilah. Enak wong minta. Ki ibadah haji. Tak undur ya. Nah syaikhun lagi guru engson ya gue saya Ibnu Hajar ya roh. Roh nang kono enek tingkae wong nindake perkara sing ora bener, sing ora api. Nang kono tingkah bagus. Ya bagus utama ya sempurna. Ngerasa nang awake sing lah kesalahane apa? Nalika wong kuwi tawaf berarti ya nganu mubeng yo ngene Hajar Aswad ya. Pas tawaf nang kono
lambene wong kuwi nempel pipine wong wedok. Nek posone awake dhewe ya keren-kerene ngambung. Posone nah sekolah nang siung. Nek posone Jawa ngambung. Lanang kene lantaran kaya kono famusi khamasakhon kulian. Nangkono seketika itu Pak Dun ki dibuset, Pak Dun ki ya kuwi. Dibuset kabeh. Akhire wis dibuset kabeh piye ngamal bagus e dibuset kabeh wasara. Bi irthi hai'ah wa aba bahi mangdari. Nang kono diketarake didadekke ala ring Gusti Allah nang tingkah alane lan miturut penyawangan menungsa ya Allah. Dadi langsung ngene kabeh. Ya mungkin di sini ada kejadian itu mungkin unsurnya sengaja juga. Insya Allah nek enggak sengaja mergo sodo surung-surungan ya tiba ndelana. Le tiba nempel pipi ya lepas. Iku mungkin beda lagi ya. Nang kene kabeh wis nglakoni api ndelalah nang cobaan nang kono ngambung wong. Wah, kuwi nang kono disebut ngambung nek ndulit ora apa-apa padha wae. Ora wong ora ndulit pipine, ndulit opone. Saya yakin seorang laki-laki pengin ndulit wong lanang. Eh, wong lanang. Oh, laki-laki pengen dulit wong lanang. Lah kok error iki. Wong lanang pengen dulit wong wedok. Kuwi pasti tempat-tempat tertentu. Enggak mungkin ren dulit jempol sikili. Wong tanggane Mbak Tuwi lho, Mbak. Tuwi ngono kok ngene rasane aja itu ya enggak mungkin. Mesti dicicil. Jadi tingkah ngono wa aqbahi mangdorin wa afdhoin alatin badanan watinan wa aqlan wa kalaman wa diruset digenti tingkah laku nang resane Gusti Allah digenti welek pening didelok ya elek penyawangane yo nang kono tingkae ya dadi elek dalam segi dari badan mulai kepala sampai kaki disawang malaikat elek kabeh. Yo secara agama yo elek kabeh, secara akal yo elek kabeh, secara omongan yo elek kabeh. Jadi yen kebalikan kaya Fadl Makkah ngono kan. Keutamaan sing wingi nang Makkah kabeh ditikelke ngono api. Iki meneh elek yo padha wae. Jadi kur mergo perbuatan ngambung sepisan ngono gek ditapuk ning wong wedok pisan umpama kan cilaka ngono wis dicuwatet elek kabeh wis masyaallah alhamdulillah kemana alhamdulillah yen yo piye wis pokoke sing ngati-ati sebagian besar jamaah dari Indonesia iku ya belajar nguwati ati tenanan sebagian. Iku ya diparingi kepenak tenanan nang kok. Lah nang kono wong ukur golek krikil, jupuk krikil. Jupuk krikil iki kan nang kono ya wis dicawisi ring panitia kono, petugas kono. Ngono nek naudzubillah nek wong kuwi saking eleke ngono krikile iso malah cemendil. Nek wis ra masuk akal nek. Ya mungkin nang mah tukang ngapusi wong. Tukang ngapusi. Lele ngapusi piri. Niki barang sae niki. Sae itu ori. Ori. Tekan gone palsu. Ya nang kono diumpama nang kono diwales ning Gusti Allah. Niki watu asli. Tekane cemendil. Kan palsu dadi. Ya sapa sih? Kan kaya secara akal sehat kan dia ora mungkin lah nang kono pengurus utawa panitia apa tembung ya. Mosok nyediani cemendil ya ora mungkin kok.
Masore mung bolong cemendil pitu dicong-cong ngemek tok bebek. Apa meneh kondisi wayah ngibadah kudu suci ora ketemu ngakal. Itu bukan kesalahan panitia ya, kita koreksi diri kita itu melakukan apa kesalahan. Mungkin dari ucapan-ucapan sering nang tanah kelahiran iki dhewe sering ngapusi ngono. Papat. Lah wong sing sering ngapusi iki wong sing apa ya, wong sing ngapus. Ya sama teni lah. Ya masalah. Piye ya? Perkara yang sering dilakukan oleh manusia. Kesalahan yang banyak dilakukan manusia. Insyaallah di situ perkara yang di semua yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kisahe ceritane ana nang pujian nggih. Masa kecil, masa bahagia dan masa nyanyian Nabi. Cilik di nang kono memperagakan praktek dawuh saka Gusti Allah panangon. Kenapa dicontoh? Masalahnya paling angel ngerambut-ngerambut. Gede kon ditindake dagang. Kabar kejujuran apa? Masalahnya angon wedhus nek gak ngati-ati ngono utawa ngarit ngono ya enek sing ketrima nek sing ora nyatane kan ngono. Wager kerek burus dirit ngono enek. Wong karang wong akeh. Kalau ini rusak-rusak. Kualang gentes di Tuandani ini liwati penyok ngene-ngene melun. Makanya di praktek dicontoh mereka jemaat. Yuk dagang, dagang ya butuh kejujuran, terutama dari menawarkan barang, barang sing elek, sing di, sing apik, sing di, sing asli, sing di, sing ora, sing barangnya apa yang ada cacat di sepitik kan jeng Nabi lah ya nyontoh ini BS apa jenis yang ada cacat di sepitik minus ini kan ya ditoduk no misal kayak ngereri yoyo sarung ini yang melbu minus kan ya minus bolong kan ya ditoduk no judut bilangnya judut bilangnya kan judut no. Wene ngene iki barang apik tapi cacate nggon iki kan kon nyampe ngene. Nek kor meni COD ya. Iki sarung oh regane kira semene iki. Yo ono nek arep tuku tapi nek kurang luwih ya nek cacate ya. Apa? Njaluk halale kowe bedene. Tapi kadang kan ditutup-tutupi. Bahkan rong enek sing nyang ya wis ngomong dinyangi ra. Wala mas mau wis dinyang 50.000 sampean. Saya kata wirung tak kena kok sampean nyenyang 45 padahal yo ora enak wong nyenyang blas. Ngono-ngono iki kan yo ora oleh secara apa. Walaupun wong iki hak wong dagang yo hak tapi kan ya tetap ada acara, ada tatanane enek acarane enek aturan. Kan kan jeneng iki nyontok. Ojo wis komputer lagi. Wahyu ya anapa toto ifin nadara ilam roda alim rohatin basalat ain ru ala jad khatihi pun apa pun jawab paling kasih ye dadi sintine nang kono insyaallah nang kono wis cetha yo sing saurunge mlebu nang lafat keterangan iki wingi ditikel-tikelno ngono ya iki nggon masalah nggen perkara sia Allah ya padha ditikel tikelno ora ming leng ati-ati ora ming nalika awake dhewe sesuk diparingi tekan kono masih yang ngene tetep ditambahi leng ati dalam tingkah ucapan tingkah perbuatane wabeh ditambahi sing wis apik ditambahi nang apik sing kurang apik menjadi apik kono wis apik muga-muga iso mempertahankan apike tembunge dadi Mas Hendri nek dong pesen di kanca tembunge dadine is ikomah. Nah semono dhisik apa piye Mas Hendri?
sana. Wahyu ya lahir. Dohiron wafatinan al-fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad. Salam. Ayo Mas Agung. Ngomong-ngomong Mas Agung. Mas Topan kecukupan kurang gambar iki. Ampun. Halo Pan, oleh ngono lho melok lho. Darane turu. Daro aja, ngecas meneh. Wis. Kan santai. Lebih enak. Pun-pun madeg mriku. Iya. Aku jadi madeg Hei, tangi. Surah aku kontangi Agung. Pun mbe bae kemon pun. Iya. Nanti pang apa, Gung? Ditunggu lek rong ngasih tangi, rong pindah, Gung.